Tamu kakung miwah putri kang winantu kaformatan kepareng badhe murwakani tata cara dawuhing penganten ing siang karanggahan dumateng para kadang pangripta pita swara kepareng mbiwadha menggah ungeling ladrang Santi Mulya. Sami-sami sesarengan ngluhuraken asma dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan dumateng panjenengan sedaya lan kula sakemah ing kalenggan sonten menika panjenengan sedaya miwah kula tasih dipun keparengaken makempal wonten ing pahargyan kanthi kebak ing kawilujengan miwah kabagyan. Para tamu ingkang luhuring budi dinten Kemis Wage Surya kaping 3 Februari 2023 Bapak Sarwidi miwah Ibu Yanti ingkang lenggah wonten ing Kartosura Sukoharjo ing sonten menika kepareng badhe ndhawuhaken putra pawistrinipun ingkang sesilih Rara Ayu Ira Kartika badhe kadobaken kalawan Bagus Muhendra Lestari putra kakung Bapak Ari Prasetyo ingkang pidalem saking Sumber Lawang Sragen. Dene ijab paningkah sampun kalampang kala wawenjing wanci tabuh 7 wilujeng kalis lir ing samwikara. Para tamu saderengipun tata cara lan upacara dawuhing penganten sonten menika kapurwakan kula ingkang minangka pambiwara kepareng maosaken pratelan pun-puntaning tata cara ingkang badhe lumampah. Tata cara ingkang sepisan mijiling penganten putri saking sasana busana tumuju wonten ing sasana Winangga. Tata cara ingkang kalih mametu ing penganten kakung saking Panti Palerman kakanthi tumuju wonten ing pahargyan. Dene tata cara ingkang angka 3 atur pangandika pasrah miwah panampi penganten. Salajengipun tata cara ingkang angka 50 panggihing penganten kekalih. Sapurnaning tata cara panggihing penganten, tata cara ingkang angka gangsal, tata cara bobot timbang, kerobongan miwah tata cara adat sanesipun. Tumuli tata cara rawuh Besan Sutresna tumuju wonten ing pahargyan. Saksapunipun Besan Sutresna lenggah wonten ing sasana Winangga kalajengaken tata cara sungkem pangabekti penganten dumateng Rama miwah Ibu. Salajengipun tata cara atur pambagyareja saking Bapak Sarwidi sak kulawarga dumateng para tamu ingkang sampun pareng rawuh ing sonten kalenggahan. Sapurnaning tata cara atur pambagyareja tumuli tata cara foto pakurmatan miwah foto pangeston. Salajengipun tata cara panutup para tamu ingkang pinantu ing pakurmatan mekaten menggah pratelan urip-uriping tata cara lan upacara dawuhing penganten sonten menika mbok pilih boten wonten ewa-ewan wilujeng sonten wilujeng lenggah saha wilujeng nyerantu tumapaking tata cara ingkang badhe lumampah nuwun.